Ciri matine perkutut berkaturangan singkir sengkala niki teng punggunge niki enten kados ngala cakra nyeprok ngeten niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejan lan kawilujengan. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Solawe teng papan kadonanipun mangdi ganjar bagas waras jasmaniah rohaniahipun dolan batinipun, lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mangdi angkat kamoten kamoyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki yang kathah mlimpah ruah loro ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajikake utawi nyuguhaken nggih menika perkutut lokal alam ingkang berkaturangan singkir sengkala. Dados para sedulur, saderenge dalem marasiba cumantaka tengasane panjenengan sami badhe matur kanthi sak rerane penggalih yen dene pangestu. Dados para sedulur ingkang diwastani perkutut berkaturangan ingkang magis, ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang bertuah nggih menika perkutut berkaturangan singkir sengkala. Niki ciri matine perkutut berkaturangan singkir sengkala niki teng punggunge niki enten kados ngala cakra nyeprok ngeten niki. Modele prok kados ngala cakra. Lan diwastani singkir sengkala. Dados perkutut ingkang diwastani singkir sengkala niku maksude saged nyirnakaken utawi nyingkiraken sangkala. Dadi sangkala abang, sangkala putih, sangkala ireng saged sumingkir. Diwastani sangkala putih niku nggih sipate nggih sing kados asep utawi keluk ngoten niku diwastani sangkala putih. Lah sangkala abang niku sing diwastani yen sonten kados teng langit rupane abrit ngoten nika diwastani sangkala abang. Lah sangkala ireng niku sing wanci dalu, wanci latri ridu tau ganggu sanak kadang lan sedulure. Niku diwastani sangkala abang, sangkala putih, sangkala ireng. Lah niki diwastani perkutut berkaturangan singkir sengkala saged nyingkiraken barang sing ala. Dados para sedulur, perkutut berkaturangan singkir sengkala niki ingkang ngramut nggih menika Brandal Lokawijaya ingkang misuwur ingkang kasedik nggih menika sakniki diwastani Jengsonan Kalijaga. Nek tiyang Jawi daerah teng daleme kula nek mastani Jengsonan Kalilepen, tapi nek dinten Jawa Ngilen Jengsonan Kalijaga. Benten-benten nggih para sedulur. Amargi dewe desa dhewe mawa cara, mawa rasa tur mawa aturan benten-benten. Jadi rasa kang tumata rasane niku pun ditata sak jerone sak lebete nggih menika perkutut berkaturangan singkir sengkala. Jadi wonten napa-napa saged nyirnakaken kangge tolak tenuh, tolak santet, kangge tolak cara tiyang basa Indonesiane kangge tolak guna-guna utawi ilmu hitam. Niki diwastani perkutut berkaturangan singkir sengkala. Terus para sedulur, diwastani perkutut singkir sengkala jenise nggih
kados mengeten nika. Benten nggih perkutute enten punggunge niki mboten wonten kados kala cakrane, mboten perkutut singkir sengkala. Diwastani kala cakra niku dadi tawi pusaka niku pusaka cakra niku sing kados gir ngoten nika, kados gadane Dewa Krishna ngoten nika. Lah cakra niku kala niku saged sirna. Nah itu mriki diwastani kala cakra. Nah niki perkututipun jenis ngeten iki. Perkutut tolak sengkala ramutane jengsonan kalih juga. Amargi kangge tolak napa kemawon saged kendang kentir sirna ingkang ramut kaliyan slamet rahayu wilujeng. Dados perkutut menika saged kangge kerejekian, usaha dagang saged lancar gangsal beta manfaat beta barokah. Namine perkutut singkir sengkala dadi kala sing wujud napa kemawon saged sirna, saged sumingkir. Dados para sedulur niki dalem badhe mirsani perkutut berkaturangan singkir sengkala saking Paningale. Nggih. Paningale niki Wisnu Murti. Wisnu Murti niku Dewa Wisnu. Nggih ngarumeksa Dewa Wisnu. Sing rumeksa alam buana sak donya niku diwastani Dewa Wisnu. Sing wonten teng bumi nggih nek sanese nggih tetep Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cucuke nggih cemeng tapi biji gabah ya menika Mbok Sri ingkang rumeksa rejeki. Dan iki sukune nggih abrit Kusuma Wicitra. Kusuma niku kembang, Wicitra gampang disenengi tiyang, diremeni tiyang. Saiki ekore badhe kawula itung pinten. Nggih. Tunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Niki ekore nggih menika satriya pemanahan. Satriya niki pemberani, pemanahan niku cara tiyang niku saged nggayuh napa kemawon saged kasembadan. Amargi napa sing diincer saged kasembadan diwastani satriya pemanahan. Dados para sedulur, perkutut menika ingkang ramut kedah sing pun wiswane pun 40 ke atas. Oke. Sing pun 40 ke atas. Amargi diwastani 5 wasta. 5 wasta niku nggih menika sepindah turangga niku tumpahan. Wisma niku griya, garwa niku bojo, culika niku pusaka, kukila niku kuk perkutut berkaturangan. Jadi niku diwastani 5 wasta. Nggih. Jadi turangga, terusan culika pusaka, garwa niku bojo, wisma niku omah, kukila niku perkutut berkaturangan singkir sengkala. Dados sedulur kedah diuri-uri adat Jawi, budaya Jawa. Amargi niki sing melajari zaman riyin nggih para leluhur tawi mbah-mbah sesepuh zaman rumiyin, para winasih. Dadi dalem kados panjenengan sami namung nerusaken napa critane, napa sejati sedetaile ular-ular utawi titipane zaman rumiyin tiyang sepuh leluhure kula panjenengan sami. Dados para sedulur akhire dalem medharaken perkutut berkaturangan
singkir sengkala kula cekati semanten pablih wonten atur katane kawula kirang trep kang sae sedulur saged komen teng kolom komen Pak insyaallah dalem badhe medharaken perkutut berkat ranggan ingkang magis, ingkang mistis, ingkang becik, ingkang sae dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.